Ketemu maneh ing wektu iki ana ing ngarep wis tak tulis 20 aksara Jawa Nglegena lan lambang utawa simbol-simbol kanggo gampangke ngapalke aksara Jawa Nglegena. Ana Bakatala, ana Nadasa, ana Cawada, Ragapaya, Tamabanya lan Maja. Yang digathukke karo tembang gundul-gundul pacul kang wis tak aturke sadurunge. Mula ing ngarep iki bisa ditembangke maneh nggunakake tembang gundul-gundul pacul. Mengko bisa digunakake kanggo latihan nulis, latihan gladen ngapalke aksara Jawa nggunakake tembang dolanan gundul-gundul pacul. Aksara Bakatala kaya yen aksara Nadasa kaya dene aksara Cawada cucuk dene aksara Cawada cucuk aksara Ragapaya ana aksara Tamabanya aksara J N strip R gede kapital. Kaya ngono kuwi sadurunge mengko dirangke dadi huruf-huruf bisa diapalke nulis kaya ngono kuwi lan karo nembang gundul-gundul pacul. Muga migunani matur nuwun.